parengo kula matur bahwa kita sekarang berada pada hari yang ke-24 dari bulan Rojab. Jangan nek sakniki wis tanggal 24, berarti minggu niki artine kait Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin niku minggu akhir jamaah. Termasuk minggu akhir niki benjing Jumat niki Jumat akhir jamaah. Jumat akhire bulan Rajab niku kesempatan kula panjenengan untuk berbenah tentang urusan ekonomi jamaah. Ngapunten kula panjenengan urip niki enten sing didadekno wong ekonomine lemah, enten sing didadekno wong ekonomine sedengan, enten sing didadekno wong ekonomine kuat ngaten. Penetapnya, penentunya Allah Subhanahu wa taala jamaah. Kula panjenengan kudu nerimo kali ketetapane Allah. Kudu nerimo. Kita didadekno wong sing ekonomine lemah. Nyambut gawe mek dodolan sepeda bekas, sepeda pancal pisan. Ya ekonomine lemah jamaah. Ya kita dikengken sabar. Memang Gusti Allah gawe kon kaya ngono iku. Tapi kula panjenengan tetep kudu ikhtiar. Kudu dodolan sesuai kali profesi kita dodolan. Ya panjene kita jualan enten gene tuku rum jamaah. Napa tuku rum nih? Rombengan. Cuma kudu hati-hati. Kula panjenengan aja nrimo wong dodol sing abu-abu. Wong ngedol barang abu-abu, nyolong diterima jangan. Hukume kita tuku haram jaman. Cuma kita digenggen nerima ya Gusti Allah gawe ngene. Bekne besok aku dibaringi enak. Innama al usri yusra. Cuman bagaimanapun juga lemahnya ekonomi kita, kula panjenengan butuh agar ketika ada keperluan ana sing digawe. Ketika enten kebutuhan ana sing digawe. Tonggo nyunatno. Niku kita butuh jamaah. Nekane undangane tonggo kale nggawa amplop digawe bebunga kale arek sing sunat. Tonggo mantu kula panjenengan diundang. Butuh ana sing digawa ngoten jamaah. Tonggo kesiripahan kula panjenengan tak sia, butuh kula panjenengan ate memberikan sesuatu dateng tiyang sing kesiripahan. Nuwun sewu, nek kula panjenengan gak duwe nemen gak duwene, gak duwe ikhtiar, ya gak duwe temen jamaah. Takziah gatik selaman. Biasanya gak diselamat no nek takziah niku. Di ngarepe di latar mriku enten kotak jaman. Gano sing digowo ya. Gano sing digowo gak asik bebunga arek sunat sak piturute. Enten solusi jaman. Agar walaupun toh kita orang gak punya, nek wayahe ono tonggo, ono dulur duwe hajat iso teko lewat kula panjenengan merentah putri-putri kita lan istri kita untuk membaca Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah dibaca 35 kali jaman. Ketika khotib sedang berkhutbah, sedang berdiri di atas mimbar, nuwun sewu sing maca ibu arek-arek
putri-putri kita. Kita mboten kenging jamaah sing ngrungokno khutbah ambek muter tasbih. Kita dengarkan khutbah itu harus fokus mendengarkan bahasae insot ngeten jaman. Bilal nek khotib ajenge berkhutbah ngomong ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah ngeten. Ansitu tinglingno khotib iki wasma'u rungokno khotib berkhutbah iki wa ati'u lan taatano perintahe khotib ngeten ya. Mboten kenging nyambi jamaah. Sehingga pindah malih kita wajib merentah ibu e arek-arek kali juga kita sing putri. Engko wayahe khutbah maca Ahmad Rasulullah Muhammad Rasulullah ping 35 dadekno sebabe kula panjenengan diparingi gak sampai ketelak, gak sampai kena penyakit kanker kantong kering jaman. Kula diijazahi guru kula Allahyarham Habib Ali bin Hud Asqaf jaman. Ngapunten kula panjenengan hidup di zaman fitnah. Sak mungkin kata tiang sing fitnah tulon jamaah semua lawang itu. Mocong ini, mocong ini. Iku mono bid'ah iku. Mboten jamaah. Mboten bid'ah. Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam memberikan hak dateng penerusé Kanjeng Nabi. Dateng khalifahé Kanjeng Nabi. Dateng ulamae Kanjeng Nabi. Kula panjenengan dikengken atik sowan teng kiai, kula panjenengan mboten menangi khalifah jamaah. Moro teng kiai keberadaan keluarga kita ngeten matur teng kiai, kiai panggungane kula ngeten oh iya iku cobaane wong urip di dunia iku gak nggone enak penomo conini ngene sing dingin dikaken dene kiai maca ngene iku walaupun to duduk hadis iku gak bid'ah jamaah. Sak mangken enten niki lho jamaah, enggak raya enten tiyang nganggep bid'ah niku jamaah. Kita oleh WA ngene-ngene ojo gak oleh maca-maca sampai saking nemene mari salat ana wong maca-maca di bid'ah no jamaah. Wiritan ke zamane Kanjeng Nabi wonten wiritan jamaah. Cuma enten sing cari, enten sing siri. Wiritan gak oleh. Tapi mari sholat buka HP. Gak apa-apa, gak dibahas. Tambah nemen bian buatan enten HP jamaah sekalian. Kemudian nek Jumat benjing niku tanggal mungkin dalu tanggal selawe, maka malam Ahad benjing niki tanggal 17. Kula panjenengan sedaya memaklumi dari riwayat yang sahih bahwasanya Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam mariyen dimi'rajkan itu pada malam 27. Maka malam 27 untuk tahun ini malam Ahad perlu kita manfaatkan untuk matur teng Allah jamaah. Enten doa khusus sing kula sampun beberapa kali ngedarno jamaah. Kula nulis lan kula tumno panjenengan insyaallah panjenengan gada redaksi doa yang perlu dibaca pada malam 27. Redaksi ini ngeten Allahumma bimusyahadati asraril muhibbin wal khalwati lati khasas tabiha sayyidal mursalin hina asroita bihi hina asroita bihi laylatas sabi'i wal ishrin antar hama kolbiyal hazin watuji badakwati ya akromal akromin. Ya Allah sarono niyakini wontene sir asror rahasia
sing panjenengan paringaken dhateng para kekasih panjenengan. Wal khalwati lati khassas tabiha sayyidal mursalin lan sarana meyakini wontene kesempatan bertemu muka ingkang panjenengan khususkan kangge pimpinane para rasul kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam hina asra tabihi lailatas sabihi wal isrin ketika beliau panjenengan mi'rajkan riyin pada malam 27 antar hama kolbial hazin panjenengan welasi ati kula niki Gusti watu cibadak wati ya akromal akromin panjenengan ijabai penyuhunan kula Gusti nek kula panjenengan memanfaatkan malam 27 Rajab benjing untuk membaca doa ini maka kula panjenengan diwelasi kali Gusti Allah apapun yang terjadi pada hari kita ati kita diparingi jembar. Apa yang terjadi barang gua enak hati kita jembar alhamdulillah dicoba ngene ngeten jamaah nek mboten memanfaatkan ngoten dicoba didik mawon greneng jamaah greneng ana wong duwe anak telu lanang kabeh terus sing wedok hamil sing wedok hamil pas ngelahirno ditunggoni kali sing jaler alhamdulillah anake lahir lahire normal gak sesar jamaah tapi barang ditutuno anake lanang ya napa jamaah sekalian suami niki ya napa anake telu iku wis lanang ngoten lho jadi anak keempat lanang mana nyengkre jamaah sekalian gak diurusi sing wedok lanang kabeh sing yakin karo ketetapane Allah sing ridho karo ketetapane Allah nek anakmu papat lanang kabeh menene kon mantu kon duwe mantu papat wedok kabeh ngono lho jembar enten tiyang sing ciut atine sebab gak memanfaatkan malam 27 para jamaah niki ingkang saged kita ikuti mugi-mugi beto guna lan manfaat kangge kula panjenengan sami.